Juru tamune mau nek nggae coklat-coklat. Kadang-kadang biodo, kadang sing padha keluarga besar dan juga sing padha rewang. Aku yo coklat tok no. Oh, iki ora coklat lho iki. Berarti laku iki jenenge kuning-kuning. Oh. Berarti aku salah tuku iki mau. Tuh. Emas yo. Emas. Emas iki bling-bling emas iki. Emas rencana kita sing coklat iki wajahmu. Sing coklat. Jane mau rasa tuku ya toh. Meneng ote-ote. Aku bayangne kaya apa? Kaya reca. Lah kaya reca. Iki wis enek tugune. Yo alah nggih. Ya nak, pengiki alhamdulillah. Alhamdulillah sowan dateng keluargane Bapak Haji Wakiti kalian Ibu Supiati. Sakmenika bapakne sing damel beskap warna hitam. Terus nek ibuke nika sing endi ya, Cal? Sing endi?